ora gitu lho aku jet. Nah. Lah ngono lho dipangku. Kaya wong ayang-ayangane. Piye to ora iso ya. Ya. Gak bisa ditekok ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah itu? Lah jare pengen duduk di situ. Oh, anu pangku to. Iya, di yang sini. Ya kabeh kuwi mawa rambatan. Mbak Sinta. Nggih, sugeng dalu Byong Cange. Nggih, wilujeng dalu Mbak Lucy. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange, Mbak Limbo. Ya, ada tetembungan tak kenal maka tak sayang. Nama lengkapnya sinten ayo satu-satu. Yo satu-satu. Siapa sih? Siapa dulu ini? Ya, yang sana dulu. Oh ya. Nggih, tepangaken nami kula Sinta Widya Palupi. Ya, Sinta Widya Palupi. Iya, betul. Sekarang sekolah atau kuliah di Sinta Widya Palupi? Kuliah Mas Akbar. Kuliah pun datang pundi Horo? Horok ya apa, Mas? Horok ya apa, Mas? Ya ben kaya wong-wong kulon lah. Horo. Nggih. Ten Unesa rek. Oh. Iya. Iya, Unesa mengambil prodi Pendidikan Bahasa dan Sastra Jawa. Bahasa dan Sastra Jawa. Jawa, nggih. Semester pinten, Dik? Semester 6. Semester 6. Nggih. Lah sakniki iso sing jejere nama lengkape sinten? Ya. Lah. Nggih, nami kula Lucy. Lucy nama lengkap. Lucy Sariningsih. Weh. Lucy. Apa to, Mas? Jenenge Lucy. Lucy Sariningsih. Nggih. Kuliah napa sekolah? Pun lulus alhamdulillah. Oh, pun lulus. Pun wisuda berarti nggih. Dereng. Oktober niki. Amin, ndang lulus ya Nggih. Mbak Lucy ya. Wah, jane ndelok wong loro ki jane kaya Upin Ipin. Ya kita memang Upin Ipin ya Mbak Sinta. Meme Susanti. Oh iya, Meme Susanti kok Upin Ipin lanang-lanang di wedok-wedok. Oh iya, Iki nek menika wonten pamundutan caping gunung kula ngersakaken iki kersane dijenglengaken. Lah sing jenggleng tak golekne kanca. Oke. Sing ganteng, Mas. Sing ganteng, Mas. Ayo. Ya ya. Mas Robert Vector tak aturi Iya. munggah ana ing pepanggungan. Robert Vector diunggahne nganggo serampat ki artis saka Eropa. Iki, Oh, iya. iki bisa memimpin kita ya, Mas. Bisa? Bisa memimpin kita ya. Oh, bisa itu. Menuntun ke jalan yang baik. Wong wi rencana malah arepe dienggo tumbal Peggy Lestari. Monggo Mas Victor munggah sik serampatno cah. Ya, Iya, awake cilik nganggo klambi emas malah kaya madu mangsa lho. Saiki iki genti perkenalan. Bener to jenengmu Robert Victor? Boyo, jeneng kok dhuwur men lho. Lah sinten lho asmane ben priyayi Peggy Lestari kene tertarik sapa ngeruh karo Bapak GM sok dienggo patung selamat datang Peggy Lestari. Arca. Terus kok dipatung ngene. Nama lengkapnya sinten Mas e? Nggih, Pak, Bu ngaturaken wilujeng dalu. Delek pitepangan nami kula pun Victor Zevdian. Alah Dek, apik men jenenge. Asine Victor apa sapa? Zevdian. Sepdian ya. Heeh. KTP-mu kuwi ya Mas ya? Astu asli. Oh. Biyen piye Mas? Sejarahmu lahir ngono iki piye? Kok ora didelep neneh karo bapakmu? Iki ya jeru rumasane. Yo gak mesti biyen ibumu ki ceritane nyidam apa? Sepengetahuanmu mbok menawa diceritani karo bapak ibumu. Nek Dik Sinta biyen ibuke ya pesinden. Nggih. Tak takon karo Bu Parsinem niku ibuke Dik Sinta. Bu Parsinem. Dalem Pas bobot Sinta niku jenengan nyidam napa? nyidam napa nggih? Nyidam mik. Nyidam mik. Oh. Mula dadi anak dadi pesinden mergo nyidame nyidam mik. Mike tur ora enek kabele Wira. Oh, wireless. Wireless. Oh, wireless. Terus ledelok mike mutah. Lho. Ya apa lho? Mik. Lagi dados niku. Ya iya no. Nek Mas Victor apa nyidam apa biyen Nek ibuke? kula nyun sewu, ibu kula nika lak anu tenaga kerja wanita. Oh TKW kerja di Nggih. luar negeri. Nggih no. Oh ning di Mas Saudi Arabia? Aduh men lho. Wonten Sydney niku lho Mas. Sydney. Sydney. Sydney ki apane Patian Rawa? Alas Ragen niku lho. Sydney. Seragen Oh, dudenge. Sydney. Sydney. Heeh. Wonten Sydney to. Nyidam apa? Nyidam wah sok ben anakku iso
kaya wong kene. Gede, dhuwur, putih. Paling gak ngono. Heeh, lah kok dadine sak ciduk dawet. Bareng mulih kok walah. Nyapa susut. Susut. Oh, Ning asline aku lahir lho Mas. Heeh. Dhuwurku 2 meter. Oh iya iya. Yuk, normal Mas. Normal. Normal. Oh, lah kok terus susut? Bapakku isin Mas. Oh. Iki anak pot ondo kok dhuwur. Akhirnya diketok. Oh, diketok. Lah kok kebacut? Heeh. Ya dadine semene to ya. Nganti seprene. Nganti semene Mas. Ora apa-apa ya Ora apa-apa, disyukuri. disyukuri, Mas. Tekonono Mbak Lucy wi menempuh sekolah apa Mbak Lucy? Mbak Lucy. Mbak Lus. Sekolah kelas berapa gitu loh. Kelas berapa? Ayo tebakan. Anu iki apa ya? Kelas Paut, piro? paut. TK 0 besar apa kecil? Apa kelakon nguntal gurune? Loh, malah apik kuwi. Loh. Ora yo. Kuliah, Mas. Nah, kuliah. Oh, sudah kuliah. Sudah, loh. Di mana? Ayo neng di. Ya, Unesa, Bukan. Uner, Bukan. UGM. Bukan. Lah ndi Mas Victor? Ngendi? Isi Surakarta. Isi Surakarta berarti sama dengan Mbak Lucy sama dengan Mbak Tata dong. Betul. Isi Surakarta. Jurusannya Karawitan. Bukan. Tari. Dudu. Musik, Lah apa musik. jurusanmu? Etno. Musik. Bukan. Apa teater. jurusanmu apa? Iso mesin nih lho. Terus jurusanmu apa? Pedalangan. Pedalangan. Dalangi sak kowe ora kotake kotak jajan. Kok tak amal. Beben ku tak amal. Ngisore kok kei bantal ora nek dalang? Eh? Ngisore tak kei bantal ora nek dalang? Demben go meja Oh, bareng. meja. aku. Delokan Saya iki lho. gede. Mas Victor. Napa, Mbak? Sampeyan bernari bar omong-omongan delokan iki lho. Nyapa? Mbak Raras. Heeh. Mbak Raras iki ngebuk wetenge Nyapa? turun anak putu. Ojo, Mbak, ojo. Paling ora lucune kaya aku. Wadah. Eleh, Awas. lucune kok ngendi? Imute ya. Imute gemes kene. Ayo, guyan karo mlaku bawani caping gunung. Oke, no. Nah, siapa Yo, dulu? siapa sih? Mbak Lucy dulu aja. Kok Iki arep ora arep urung anu jegleng. kok ya wis nyedak-nyedak iki lho. Aku iki wis kadung jamu ket sore. Alah. Jamu apa ngono lho. Paling umil kuat Weh, jamu. ngawur rek, paling gak ya kaya liyane ya ndok. Ndak. Ndok cecak. Cilokmu dhewe. Ayo, Mbak Lucy. Mbak Lus. Ben digenjleng Mas Victor Robert. Heeh. Guyu. Saben bengi. Nyapa? Wis pantes lho, Tor. Wis nyapa? Iki kok sik urung malah jenggleng aja ngono kuwi yang malah Aku ke ngekek. siap. Lah, urung. Ibu bapak-bapak malah ngekek Lah lho. yo gamelane urung ngowah ngawah-ngawahi lho, kendhange urung Kok wis ngawahan. ngene Kok lho. iso ngene malah koyo kethek ketulup. Ya paling ora ke siap siaga ben ora kaget. Betul. Tetep fokus. Ah, iya, fokus. Fokus Fokus. tanjak tarik. Terus. Nyawa. Apa wi? Wedhe. Sing hati-hati to, Tor. Ora sah ngono kuwi, pancene ya wis ayu ngene iki. Heh? Kowe nemeni aku mergo aku ngapa? Ya ayu. Lah ya ayu to. Tapi aku salut lho Mbak Lucy. Nggih. Piye mung nek joget ulat-ulate piye ulat-ulat. Oh iya. Iya. Sik drijimu ngenekno. Wijane driji apa jae? Ket mau ngece ya. Tapi Jatahe yo pengen ngene iki ya dadi anu bintang tamune. binatang. Bintang tamu. Bintang tamu binatang. Heeh. Yuk, Dik Sinta gantian, yuk. Nih. Urung. Yo. Ape Kok iso kesusu nyosor. semangat. Wedi aku malahan. Alah ra nyatek kok ya. Aku wis jinak. Terus. Yen memajang mong karo janur kuning Sik to. Sik, Oh,
apa? Kowe arep genjrenge ndak atret mundur sik lho. Yo ancang-ancang to Mas Oh, ben ancang-ancang. dipaske sik. Sing apik emang pas lho Dik Sinta arep nembang terus mbok jenggleng meng lho. Iso karo ditepuki bokonge iki lho. Kaya ngudang cah cilik. Anger. Munine bek. Kok ramune to? Memang pempesmu wis bek, Mas. Padahal kita bayi. Ya mene pempesan. Pesan barang. Cek to coba pisan kasih. Sing terakhir. Yen mamaja. Amang kaya. Jano. Gune. Lho, atret sik to. Ngono kuwi suarane. Apa kena balung to kok mak prok e. Ketoke saking tipismu ya. Ngono. Ora maksudnya Ya ora dijenggleng sing beduk Iki lho, ngene yo. ra sumbut nek mau ancang-ancang karo rene iki ra sumbut. ketoke kok kecer pas ngene mau to. Oh. Kira tenagane. Jajal sing kene yo. Terus nambah lu sing jajal. Yo ngono lho. Kendange rong ngene kok ngene sik. Wis yoga jare ini. Kowe polahmu nyapa koyo arep tinju ae. Siap-siap kok. Terus Kabeh wae watan Guna Ubang. elah. Ya Allah. Tak gentung. Jajal ning. Papi ngono. Jajal ning Dek Sinta jajal. Ya. Ora muni. Atos men. Jajal kene. Penak. Jajal ning. Kok iso malah digo futsal Lho iki? so digo poli. Balekke. Aja dibalekne blangkone malah kok. Nah, Kaya sapa? kayak Buta Dewa. Kok ro Puntadewa barang. Kok iso lho. Piye suarane Puntadewa piye? Jliteng kacangku. Tak kira jeliteng lakangku. Ojo saru ra. Saru, seneng kok aku. Terus wayahe sapa? Eh? Ayo, wayahe sinten wau? kula. Nggih. Kembang wae weton gunung Oh, ramuni to. Suwe-suwe kok loro ya, Mas. Buaya. Ketau peneratos e. Gayane lara tekmu iki sepiro? Be. Ngece. Paling ora nek wonge sakmene iki gone sampean cepolo lho. Sakmene iki. Masa sakmono kuwi? Berarti ya kuat. Wah, ya suwe. Tumpangi kerambil kuat. Oh, Kerambil parutan maksudnya. alah. Ya ora kuat. Ayo, wayahe sapa? Nenek. Wah, nek iki muni ya, Tor. Kuning. Upama gejleng kaya Bu Parsinem sinden pojok dhewe Ah, kaya kuat. gelem ora? Dijajal. Dijajal sik. Sik coba ya. Heeh. Amin. Dung. Piye rasane? Nah, piye? Iki rodok penak. Oh, rada penak. Ning rodok gembuk piye ngono lho. Sing gembuk apane? Kaya Lancang Bu Parsinem. Jenengan ngastomik, Bu. Kok iso Ayo, dilokne Bu. gembuk. Lawan, lho. Bu. Nah, iki lho, Bu. Kok iso dilokne gembuk iki lho. Ngono. Apaku sing gembuk? Soko. Ngomong, Ayo. Ngomong aja. Iki sinden senior lho kowe. Ayo. anu maksudnya Kok tak gendong tak gua. Kon nang ngratan kon. padake apa juga maksudnya jenengan iku gembuk kaya tahu. Oh, panganan cara panganan tahu. Tahu mula lek dijegleng mak jeleng mendal ngono kuwi. Oh. Terus iso mak jeleng. Berarti
Enak ngono ya. Menak, aku tanduk. Ya toh. Mendal kok jan mengantuk. Gurih ya rasane gurih. Wah lagi yo padha ae. Iso Bupar iso nyauri guri ya. Aku sik polos ya. Yo dilajengaken. Hei, milih sing ayu we. Kurang ajar. Milih sing ayu we. Alah nyoba sithik ae lho. Kok yo ndak kelong ah. Kaget iku. Kaget lho Kayak Mas. modelnya kayak ketekan pagebluk. Oh alah. Sopat gebluk. Bagus sih kayak Sukasrana ngene kok. Ya padha. Kakang Agli. Piye terana suarane Sukasrana piye? Kakang Agli. Ya wis ngono kuwi. Wis duwe yang urung? Hah? Wis duwe pacar urung? Pacar Burung. Urung. Kira-kira kriteria Tenan misalnya kriteriamu kaya ngapa? Kriteriamu dari semua banyaknya penonton nggih, menawa enek sing naksir. Yo paling ora ki nek kaya aku yo. Heeh. Cita-citane mesti sing dhuwur. Ya, cita-citane. Nun sewu lho. Heeh. Paling ora yo kaya Endi? pikir pandai di dalan. Oh, kaya Mbak Raras. Kaya Mbak Raras ngene iki. Seleramu ngene Seleramu iki. iki. Elah jos tenan nek iki ya. Enggak guwak kowe. Apa ora nganggo sangga meja awakmu iku? Ora Mas Demben tak sembung pipa paralon. Entah rekasane. Lanjut yuk. panas udan janjine kabeh aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet Dah, jangan kayak lintah. Sing gremet. Heeh, lah kowe pengen bawa ora? Ora aku. Ora. Lah jare kowe dalang ora suaramu kaya ngapa? Oh iya jare jurusan pedalangan. Jare jurusan pedalangan. Pedalangan iki iso nyuwara. Yo iso apa masuk dalang kok bisu lho. Lah ya mesti iso suluk apa bawa. Heeh, sulo apa bawa apa Lah ket mau ngapa? iki nek ora ngomongi go apa lho San. Maksudnya suluk. Sulo. Kok jajal apa-apa. bar iki ya, bar caping Oh. gunung ya. Ya. Bar caping gunung tak tese Mas Victor. Pesen. Ya. Sisan leh mikir. Ya. Sobong. Ya. Eleh. Terus ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Disinta. Iya. Bisa mau buka lawang bareng. Ora wis ora. Wis Ora. ora. Ya tibane ya. Katosen. Ngenyek sin. sogok ning Mau ngono syukur. Ya ndang yo. Lagi iki lho. Kowe kok roh Wedok kaget. nyogok. Terus. Terus. Sing wedok ya. Natian wadon sarata lana
Dik Sinta, Mbak Lucy. Ya, Apa kuwi Mas Victor? Takon. Lah kok dikreseki? Jan kaya telok. Lho jane yo ngrasakne nek kringete ambune ndak enak. Lah iya lah piye nggih Mas. Iki tak selingi ya, maca sampean aja turun dulu. Oh ndak no. Niki nyuwun lagu sambel kemangi jaipong kagem bapa-bapa petani tebu dari karyawan PG Lestari. Iki ana meneh nyuwun lagu lali janjine versi jaranan ditujukan untuk seluruh karyawan PG Lestari dari ketua SPBUN Pabrik Gula Lestari. Ya sadurunge minangkani kowe mau janji karo aku. Sampeyan kuliah jangan membuat malu alumni Institut Seni Indonesia Surakarta. Jare program studimu jurusanmu pedalangan toh? Pedalangan Mas. Ora ketang sak keperangan jajal suluk apa sabetan wayang. Anu Suluk apa nyabetne wayang, Pak Bu? Suluk napa sabetan, Bu? Sabetan loh, sabetan kene, jajal. Tepuk tangan dulu penonton. Jajal kene. Oh alah nggih. Kok engger piye kok? Nase, nyun sewu. Alah gayane. Yo, mike kuwi ora apa-apa, mike gitu aja. Oke. Oh, tak turuti, Mas. Wah, panggah mbok turuti ya? Panggah tak turuti. Ya. Heeh. Sabrangane Mas kare sing sabrangan omah. Sabrangane. Kene munggah sik. Munggah. Amit ya, Mas. Nggih. Nyun sewu. Iya. Amit ya, Mas. Baik. Hei, urung kok mbok jagjek. Yo kan ngetes kan coba to yo. Coba. Baik, yo kok gedhi keprake karo sikile. Iyalah. Jajal ditencepne. Tancepke. Ayo no adegan perang kok. Lah iki piye iki? Cange limbuke disisihne sik. Amit. Modele rekosu ngono. Cangeke. Yo. Wis. Ya, wis. Miki dicekel odo-odo dhisik. Wayange malang kerik. Nah, ngono. Wah, jan kaya ngelatih bocah aku. Jan, heeh. Wis sing kono ditancepne sing apik. Pancepane sing apik. Nah, wis oke. Lang suluk sik. Dalangi kewajibane suluk sadurunge perang. Iki mikir ning kene. Oke. Ayo. Boyo. Kok malah jegok iki lho. Dehem. Oh, dehem. Ya. Suluk. Heeh. Sikrobolo kang tumingal Prang campo samya medali lertate twilate kodo Tayo angkong manguncang niti benjang yang sangat jimit jelate nyong edali watatidah Omong-omongan bar suluk omong-omongan ya jajal jenengmu sapa? Pak De piye kabare? Wah alhamdulillah sampean kok ya teko kene. Ha yo to Kang aku mau yo bar komah, ki mau bar ke sawah aku lep wah yo. Lah sampean ora ngopi to? Yo ngopi tapi lali mau. Apa? Dalang kok malah sabrangan arep perang kok malah jagongan wis ngopi apa urung iki lho. Lah sampean ki gak negesne. Kok negesne? Lah jare omong-omongan lha iki mau omong apa ora? Omong. Lah iso ngono mbok salahke. Oh iya, Dik. Anu maksude iki tantang-tantangan. Heeh. Oh, tantang-tantangan. Heeh. Ya. Dadi wayange iki ben dideni ngono lho. Ih, wedi aku. Ih. Maksude iki Piye to? sing serem, Oh. sing serem ngono lho. Oh lah. Iki karo wayange mbok menghormati. Duh, kok malah hormat ning Jare hormat. Maksude iki Perwe to dalang pisane. tantangan. Oh ya, heeh. Sopo jenengmu ngono.
Sopo kang dadi aranmu? Ayo. Iki sing muni ndi karo dicekeli tudinge. Beh kabele gak tekan nih lho Mas. Sing ra tekan kabele apa tanganmu? Ya loro karo. Ayo, sopo kang dadi aranmu? Iki sapa Mas? Surata. Oh. Yo, sopo kang dadi aranmu? Aku jenengku Tumenggung Akbar Cah Alam. Hei, mosok aku sabrangan nih lho. Lah sampean iki yo prayut ngene iki to, cakrak ngene iki to. Iya tapi buta lho. Lho, Mosok dalang padakne buta ya liyane. Oh, Pamane iya weh. Tumenggung Robert Vector apa piye? Tumenggung Victoria. Wah. Tumenggung Victoria yo. Arep apa kowe? Arep maju perang, arep bedah negara. Yen apa kuwi? Ah. Dalang kok apa kuwi ngene piye? Kowe klakon Bedah. bedah negara yen Nglakai. nglakai bangkeku pak parat leno pangendamu tebat dadamu kowe. Wow. Miat langening kalang yo ngaglar panda muncar. Tinon lir kekonang surem sorote tan padang. Apa ya rekosane? Sip. Alah. Tade. Tade. Dalang edan. Sing joget wayange nyuk. Tepuk tangan. Apik. Yo sesek terakhir. Wes hop. Mulya. Dualang ngrusak wayang. Lah iya, engko mbok pecel-pecel wayange. Ora tak wecel-wecel kuwi yo Heeh. tinggalane para leluhur. Apik no wayangamu. Apik tanggapen to. Kowe roh penyebabe apa? Nyapa? Kok iso ki mung tak ndek ki ora mergo awakmu ngajar wayang. Lah nyapa? Wediku nek taun ngarep Peggy Lestari malah nanggap kowe. Lah iso. Apik kula napa Mas Akbar? Kabeh. Nggih Mas niku nggih nderek ajar. Iya, dilanjut ya. Dilanjut. Tak golekne sing kriteriamu. Ah iki lho sing sawon aku. Apa sapa iki? Bu Parsinem. Dulu. Aku malah Mbak Raras. Iya. Sing di to wong iki. Ya iki no pojok niki no. Dicenek. Sepatane cah ben digandeng karo didekne. Heeh, yuk. Ya disapa Mbak Raras. Ngaturaken wilujeng dalu Mbake. Iya, Alah kaya ngono. Enggak, kamu bukan tenang aja.
Sini agak dekat. Jare kriteriamu Mbak Raras. Ya wis ngene iki lho. Iya ini kayak bapak saya ya. Tapi nggak gini. Iso kaya pakem lho. Iya. Tapi nggak boncel kayak gini. Heeh, encen aku bapak-bapak bonsai ora apa-apa to. Nek Mbak Raras ki bapaknya Pak Sun Gondrong. Heeh. Nek itu karo Pektor itu Sun Gokong. Oh iya. Lah wis kaya pitkai. Iya agak sini. Gimana? Ini nggak apa-apa ya Mas Akbar, aman ya? Oh, aman itu. Nggak bahaya ya? Nek sampean tertarik toh? Iya. Nek pengen tertarik, niku saged sirah diketok dadi gantungan kunci. Oh gitu ya. Masane miniatur apa piye? Wis to, Mbak. Sini agak deket sini. Aku ora bakal nyokot sampean. Selamat malam Mas Akbar. Ya, lama tidak jumpa. Ini ada pamundutan. Iya. Apa? Sampean milih sambal kemangi atau lali janjine. Nah, mangga. Kalau sambal kemangi yang nari juga Mas Victor ini. Iya dong. Iya. Enake ya kuwi Mbak terima-terima Mbak. Terima-terima. Alah kok Bentuknya kok penak-penak. gitu ya, unik li gitu jenengan. Wis gonon mulih nek unik aku. Pasrah aku nek ngene iki. Kayak lah gayah mutar. Ora Mas. Kayak emotikon pentol lho Mbak ya. Lah adem ra iso ya ilang. Nyapa? Enggak, maksudnya dia hilang gitu loh. Rumah sana aku memuai ngene. Lali janjine bisa Mbak? Lali janjine mau lali janjine terus kok dibawani karo Mas Victor. Iya. Nah, digandrung. Wah, bawa ya, gandrung ya. Gandrung, bawani sembarang pelok 6. Dihidupkan suasana panggung. Jangan guyu-guyu tak tua pok ini nembang ayo. Iya yo galak men. Ayo nembang ini. Malam pertama kaya apa terusan ngene iki. Loh, kok iso bayangne malam Enggak, pertama. aku bojo sing ngene iki lho. Ayo dak dicepot. Wen lho. Ya aku digandrung. Gini loh Mas yang mesra gitu loh aku nah. Lah ngono lho Iya. dipangku. Kayak wong ayang-ayang aneh. Piye to ra iso ya. Ya. Gak bisa ditekok ya? Bisa. Aku pengen duduk di situmu. Hei! Kok iso malah begagah Lah itu? jare pengen duduk di situ. Oh, Oh, anu pangku to. Iya dia ke sini. Ya kabeh kuwi mawa rambatan. Gitu. Iso to kene. Iya. Kita terus piye ning gawe? Ah. Wong sitok ki liar banget ya. Lah gawe rumah sane kaya apa ae. Lah wanita fokusnya di situ loh Mas. Alah aku tak papke wis. Modele kok penasaran banget. Dewi aku dah. Ya aku njaluk WA-mu. Nah aku WA-mu lebokno WA-ku. Iya. Terus ya. Kangenku tanpa umpama. Tangannya diambung. Yuk. Muah. Among sliramu wah kang dadi telenge ngati. Aku sing nyuwara ki daping. Daping, heeh. Daping aku sing nyuwara awakmu sing gerak-gerak lambung. Oke. Oh iya. Wong ayu katresnanku. Pancen ing donya iki ora ana wong wadon ayu kejaba mung sliramu wong ayu Raras. Tuh, Enak ibu-ibu gak sopan. gak sopan we, gak sopan. Jaluk ampura. Diraup. Iki ngene panjang gak boleh. Gak boleh kowe ngremene. Apa temen liya aku raup? Lah kok nek kelet piye? Ya, gila nih. Zani kowe. Ya kok nek garing lak klontok dhewe. Ya. Kondi. Terus. Mong. Wes suwe nggonku lho kok wis den. Loh, iya toh. Tekan ndi? Mong sliramu. Oh. Mong sliramu kang dadi telenge ngati. Wes lawas sanggonku nunggu. Endi kene? Nggone ndi? Mong tansah. Yo golek petengan yo. Bisa tekok gone ngendi lho. Lah mung cuwilik lho Mas. Buayamu ayo golek petengan diladeni tenan lho Mbak Raras dadekne gantungan kunci. Dan ada api gandol-gandol. Hei! Iki Mbak Raras e ngono. Gantungan kunci lho Mas. Iya Bang Bayi. Iso Bang Bayi. Enggak Mas, bercanda ya sayang. Bercanda sayang. Dicup-cup. Iya, aku sayang kok sama kamu. Alah anake sapa? Anake Pake. Besok dadi apa? Dadi malih. Hei! Mantri Ayo, suntik. mantri suntik. Nyuntik sapa? Bojomu. Hei! Rong rabi kok bojoku. Ya bojone sapa ngono sing aku. Terus. Mong
tansah ngleledo. Ndi to, Mas? Kene lho angel menrek. Lho. Ngono ngengkel. Abot ram. Oh, Ora abot ya awakmu sing. iya. Lho wong lagi dikonone lho wis. Iya ya. Lah wong pupune nggur sak tebu lho. Amin. Oh, jan. Abot bae. Tak kira nek wenteng iso maplek. Sampeyan iki aja dijelu. Piye? Ya alon-alon dipenake ngono kok. Oh, ngono. Sing kene rodok piye ngono kene. Ya. Mau perius sing kene to, Mas? Iya, iki lho penak kene wis to, manut to. Oh, diwarai kok. Cedes gayane. Terus Ngeli ngono. Ading lek sinden. Rasa cerewet tak pangan tenan lho kowe. Iya ya aja kereng-kereng to. aja kereng karo bojone kok kereng kok. Ngeli ngono. Iya kok. Nikolok. Sik ora gak menak, Mas. Ahmed. Pas. Nyapa? Tane jeding sik ya. Nyapa kok golek jeding iki lho. Taleni sik tak taleni nggo. Padake opo talene? Ditali dikasih kita. Yo, Aku kaya agak iso bayar. talene dikei pita sik tak jajal sesuk. Gonku kaya apa jajal. Kaya lemper. Terus Sliramu nate ngendika bareng ya berdua tresno lahir terus sing batin. Yuk. tresno lahir terus sing bisa babi lho. Batin. Batin. Yo. Babi. Terusna ya. Tresno lahir terus sing Yuk langsung lali janjine mengko ramban kedua niki nyuwune versi jaranan. Nah, mengko karepe dijogeti. sing jaran sapa? Yo Mbak Rara sekalian mengko terakhir Mas Bekto. Sampeyan dadi jaran. Kempitennya. Lah jaran perlu dikempit to ya. Iya. Jaranan. Ora iki ngabruk barang. Yuk lali janjine dados. Ayo Le, solane yuk. Roko Vektor Budaya jaranan kok sing disasar kuwi ya. Neh, malih nggih Pak Bu nggih. Malih. Iya Mas. Yo. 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 Leno. Yo. Wes mumet jaranane. Dadi Mas, Dadi ditakoni Mbak Raras ditakoni. Assalamualaikum Mbah. Duh, Ditakoni. nyuwune napa? Hah? Duh, iki lanang apa wedok iki? Oh banci demite. Oh, Banji. Namine sinten, Nggih, Mbah? asmane sinten, Mbah? Aku ngatemi. Oh, Katemi. Iya, Ngatemi. Oh, nggih. Madosi sinten? Mata sedalange. Oh, Mas Akbar. Wonten menapa? Tempen kurang 50, Mas. Iya? Apa, Mas? Kurang 50 sampeyan nyapa? Kurang 50. Heeh. Aku tau ngebosi kowe ning ndi to, Tor?
Tahun traktir kowe ning ndi? Alah masa lali to, Mas. Pas awake dhewe dolan ning ndi? Nang guyangan. Hei! Kowe mengelek-elek citra bae kowe. Model ngabar ning guyangan. Alah dek ben golek sing murah jare yo tak goleke to, Mas. Dolang ngabar kok guyangan, kandangan. Oh lho. Medal nggih Mbah nggih, mesane Victor nggih. Nyuwune napa kalian Disarati apa, dalange? Mbah? Disarati napa? Napa mie susu. Duh, Hei! tak tukokne maksude ndek kono lho, mie banyu. Mie banyu, dimiki, Mie Mbak. banyu, Mas. Mie banyu. Banyu napa niki? Ayo, heeh. Nyuwun banyu, Mas. Nggih, jenengan. Mie nggih, Mas nggih. Ya lah rupane mesake buat-buate golek dhuwit lho. Loh, Aku ane lho. jere banci. Mari, Mas. Wes mari perung. Mari. Lho. Oh, urung. Ditakoni, nyuwun apa ne, Mbah? Nyuwun apa meneh, Mbah? Jaluk duit. Nyuwun sinten? Njaluk sapa? Panitia. Apa enak demit to ngerti duit iki lho. Lah aku rene mau yo ngebis lho, Mas. Wah, gila. Mudun. Wis ora percaya iki karo Asta Brata. Langsung dijual lho. Wes, mari waras. Demit iblis iki. Nyapa neh. Banyu wis, duit wis. Nyapa neh. Nyapa. Kurang. Rangkai. Dilangkai sapa Bu Parsinem? Kowe. Sapa? Langkai aku. Njaluk apa? Nyuwun kula langkai lho, Mas. Ya dilangkai to. Aduh. Meripati merem. Wah, nek ra merem ben aku ae. Wes, waras. Waras. Ora krasa jare. Iki jane demit Debet tukang- apa-apa. Wes waras. Wes waras, Mas. Wes. Wes entuk dhuwit piro, Mang? Piro? Diitung. Piro, Mas? Iki apa? Dhuwit to. Hah? Dhuwit piro kuwi diitung? Sik to nyapa aku duwe duit. Lah memang dadi demite disarati kuwi. Iki. Piro kuwi? 1, 2, 3, 4, Oke, men, Mas. Lah nggur mbok olale 200. 200. Berarti mengko rasa nampa kok aku. Lah wis dari panitia sudah. Kurang piro, Mas? Lah, sampean matur kurang piro ngono lho. Pak, kurang 1,5 juta. Hei! Ngawur wis, Don. Betul, Bapak. Biar. Biar mata depan nuwun Mas. Oke. Duduk dulu Mbak Raras. Nggih. Salim sik to karo Mbak Raras. Heeh. Ngalah.